Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadil rida illahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrat al-qudub jamil maqam wa harithil azam. Sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyid. Wa ila hadrat mursyidina Rabbi rahina maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrat masyayikhina ustadina wa alimina walidina. Khususan Syekh Dar Dawid al-Hasaniyah. Wa ila hadrati sahibi hadhihi kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand. Usulihim wa furu'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarih. Wa 'ada 'alaina min barakatihi fit dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Yazid ar-Raqashi an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala an qala sab'un yu'jaru fihinna min ba'di man bana masjidan falahu ajruhu ma dama ahadun yusalli fihi wa man ajra nahran fama dama yajri fihi al-ma' wa yashrabu minhu an-nas kana lahu ajruhu. Iki cek lanjutannya tentang ini. Ini kan saking Anas bin Malik beliau dawuh bahwa ana 7 amal sing meskipun wis selesai tapi amal iki mau tetep ngalir ganjarane. Dhewe dijelasno nek 7. Sing nomor 1 dhewe ketika anak wong bangun masjid meskipun pembangunannya wis selesai tapi selagi ijek anak wong sing gelem salat ning masjid maka ganjaran entuke bangun masjid iki mau bakal tetap mengalir. Bakal entuk ganjaran jan. Terus yang kedua, ketika kok ana wong dekne membuat aliran sungai, maksudnya ana sungai dialirkan supaya masyarakat iso nikmati banyune. Meskipun proyeknya selesai, meskipun gawe alirannya selesai, tapi ketika masyarakat menikmati aliran iku, ya tetap entuk ganjaran. Ganjaran apa? Ganjaran entuk gawe aliran mau. Iku. Terus, sing ketiga saiki. Waman kataba mushafan wa asanahu kana lahu ajru. Waman ta sapane wa iku kataba nulis sapa man. Mushafan ing mushaf. Wa ahsanalan gawe bagus sapa man ing mushaf. Karena mongko ana lahu iku kedue man. Apa ajru ganjarane mushaf. Madama ing dalam salagine langgeng apa kelakuan iku yaqra'u maca fihi ing dalam mushaf sab'at muswiji. Saya yang ketelu. Kok ana wong dekne nulis mushaf. Amargan misal ning siji desa ya. Misal ning siji desa kene sing duwe Quran misal. Terus enek siji wong dekne inisiatif nulis mushaf. Berhubung dekne hafal Al-Qur'an, dekne nulis mushaf. Ben iso diwaca wong akeh. Maka selagi mushaf iki mau dimanfaatkan orang sekitar, dinggo ibadah setiap ba'da sholat misal, dinggo ngisi waktu luang, nggo tadarusan misal. Maka wong sing nulis mushaf iki mau bakal tetep oleh ganjaran entuk nulis. Meskipun nulisnya wis sampai anas, wis sampai khatam, tapi mergo dinggo wong liya
dimanfaatkan orang lain mushaf iki mau, maka tetap oleh ganjaran entoke nulis mushaf. Akan tetap terus entuk kiriman ganjaran. Wa man sapane wong iku istakhraja. Amreh ngetokake sapa man ainan ing sumberan. Yuntafa'u kang den ala manfaat apa bima iha banyune ain. Yukana mongko ana lau iku tetep keduwe man apa ajra ganjarane ain. Ma bagian ing dalem selagine isih tetep apa ain. Terus sing kepapat, ketika kok enek wong ngebur sumur ya. Misal ning siji desa ndekne ora enek sumberan banyu. Terus ngebur sumur. Banjur sumur iki mau dimanfaatkan orang banyak. Maka wong sing ngebur sumur iki mau, sing golek sumberan banyu iki mau, dekne bakal oleh kiriman ganjaran selagi sumure ijek kanggo. Selagi ijek bermanfaat. Wa man gharasan. Wa man sapane wong iku gharasan nandur sapa man gharasan ing tanduran. Karena mongko ana lahu iku tetep man ajru apa ganjarane man. Ajru apa ganjarane gharas. Bima sebab perkara akal kang mangan sapa anas menungso minhu sangka gharas. Wa tairu lan manuk. Terus misal enek wong nandur tanduran. Misal nandur apa sing bermanfaat? Nandur misal nandur wit apa ya sing nandur lombok misal lombok. Misal enek wong nandur lombok. Ben wayahe panen lomboke dimanfaatkan orang banyak. Memang nandur kanggo wong akeh. Maka selagi tandurane, selagi wae iku ijek dimanfaatkan orang banyak, maka wong sing nandur lombok iki mau bakal tetep maksudnya entuk ganjaran, entuk aliran ganjaran. Jadi orang lombok tok, intine tumbuhan apa wae selagi iku duwe woh sing bermanfaat. Banjur woh iki mau dimanfaatkan orang banyak. Ya mergo saking bermanfaate. Maka orang sing nandur wit-witan bermanfaat iku dene bakal oleh ganjarane. Ya ora dimanfaatkan wong ora padha-padha menungsane tok, melainkan misal ana manuk ndekne ya bermanfaat. Misal enek kewan apa? Misal enek pitik utawa manuk. Selagi pitik utawa manuk iki mau ijek memanfaatkan tandurane, woh-wohane ijek bermanfaat kanggo manuk utawa pitik, maka wong sing nandur iki mau tetep oleh ganjaran. Jadi bermanfaatnya gak harus padha-padha wonge, melainkan meskipun itu dimanfaatkan oleh hewan, oleh makhluk lain, gimana? Wa man sapane wong iku alama, mulang sapa man ilman ing ilmu. Kadzalika halika mangkono lahu ajar. Wa man lan wong alama kang mulang sapa man alman ing ilmu. Kadzalika halika mangkono ajar. Begitupun ketika enek wong duwe ilmu, tur ilmune iki mau diajarkan ning orang lain. Nah, selagi orang lain iku mau gelem mengamalkan, gelem intinya menerapkan ilmune, maka wong sing ngajari ilmu, wong pertama kali sing ngajari ilmu iki mau tetep oleh ganjaran. Misal ngene, enek guru karo murid. Gurune ahli matematika, sedangkan muridnya gak pinter matematika misal. Banjur diwarahno. Guru iki mau marahi murid sing gak pinter matematika iku.
beberapa hari ke depan atau masa-masa tertentu ketika murid iki mau iso matematika, artian wis gelem menerapkan ilmu matematika dalam hal kebaikan maksudnya, maka guru sing ngajari matematika iki mau entuk kiriman ganjaran. Iki dengan catatan amal-amal sing dilakoni seorang murid adalah amal apik. Nek misal dienggo korupsi atau apa-apa, iku ya beda maneh. Intine selagi kok awak dhewe ngekeki sebuah ngekeki wong liya kemanfaatan, selagi awak dhewe ngekeki wong liya kemanfaatan, tur wong liya iki mau memanfaatkan untuk ke depannya, terus-menerus dimanfaatkan. Maka wong pertama kali sing ngekeki mau bakal oleh ganjaran. Mergo ya memang bermanfaat, iku kan amil jariah kan. Terus waman tasamane iku tarok ninggal sapa man waladan ing siji anak. Yastaghfir kang nyuwunake ngapura sapa man lahu maring man. Wa idza ulan dongaake sapa man lahu maring sapa walad lahu maring man. Wa idza ulan dongaake lahu maring man sapa man wong. Padha kang dalam sawise mantarak yakni ngersakake sapa sinten Anas. Idza kana ndang nalikane ana sapa waladu anak sholihan iku saleh. Mangka ta'allama lan temen mulang ku ing walad sapa abu bapake Al-Qur'an wal ilmu lan ilmu kaya kuna mongko ana apa ajru ganjarane walad iku liwalidihi keduwe wong tuane walad min ghairi ayang qusah saking tanpa yen to suda min ajri waladihi saking ganjarane anake walid mau apa syai'un fi wiji. Misal enek orang tua, misal ya, enek wong tua ndekne gelem marai Quran ning anake, gelem marai ilmu-ilmu syariat misal ning anake. Tur kedepane anake iki mau gelem mengamalkan ilmu sing diajarkan wong tuane iki mau diamalkan. Maka orang tua sing ngajari mau bakal oleh ganjaran, bahkan ganjarannya gak kurang. Dalam artian misalnya nih, ana misal ganjaran Al-Qur'an itu jumlahnya 10 misal. Anak iki mau nglakoni maca Qur'an entuk ganjaran 10 misal. Maka orang tua sing ngajari anake bakal entuk ganjaran ya 10. Dalam arti ganjarane iki dilipat gandakan oleh Allah, lipat gandane iki mau dikekno wong tua. Dalam artian ora ana kekurangane. Ora dikurangi karo Gusti Allah. Wa idza kana al-waladu al-walid la yu'allimuhu al-Qur'an wa yu'allimuhu tariqal fisq yakunu wizruhu ala abihi min ghairi ayyan qusa min wizri waladihi syai'un wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.